Dembi. Aturan jumeneng mangga. Saiki ya. Sesuk. Ya kowe rene sik kaya masak lek ya. Ayo medhok. Dan apa? Ayo medhok sik. Lho, laku nek laku robot yang ngono kuwi lho, laku batu ayo kene. Lho. Srit. Cerit. Ayo kene. Iya wis reti aku. Tak sik salah iki. Iki. Ya nek sultan iki lho. Ojo kene. Abrak kok mangsa. Iki tas mahal lho. Nggo tuku ndas-ndasamu kenek lho mangsamu Dik. Alah lah, abrak kaya ngono. Sing ngesake Pak Katno. ngesake napa? Caping gunung. Ngesake napa? Caping gunung. Ngesake napa? Iki lho Pak Katno ngersake caping gunung. Napa? Caping gunung. Ya caping gunung o a e. Lah ya caping gunung nganggo ngesake apa? Pak Katno ngersake caping gunung. Iki lho Pak Katno ngersake. Gak iki kan. Caping gunung sing bawah sapa? Ya jenengane. Iya ya. Kecake Masa kesambet aku? nang ngendi to cah? Anu sing bawah sinten, Pak? Pak. Ya kene. Mbak, Wong kok ya. sing bawa mbok enten mbek, Pak. Nggih. Oh jenengan mawon. Oh. Kuwi sing bawa. Kok aku mbok ngono kuwi mare nut-nut. Anu caping gunung, Mas. Ngangge dijembeng nggih. Jenggleng kok jembeng kok piro? Dijenglengke. Omongan celap-celup kok. Kacek sithik kok. Ya beda kok ya. Lah, Jembeng karo jenggleng. Padha enge kok ya. Iki sisa ceng ngoh ya kon ngadeg ya. Ayo ngoh. Nah, Ayo sih. kok ngoh. Caping gunung. Elia Sanjaya. Wong sak sedulur dikeroyok wong loro. Yo, mau mati karepe gak karepe wis amoh ning kene ya. Yo. Cocok nggih? Cocok ya. Lah. Iki yakin apa ora? Ora apa-apa kok setorane lunas kok ya malan kok ya. Golek panganan cak emplokan tek ameng-ameng aku. Mameng wis ora apa-apa to ya. Aku gelo lho, Bi. lha ku ngopo kok gelo? Jane mbok yo ganti masa iki lho. Gak iki masih ketok gagak gede dulu yang kring-kringen kok rasa iki. Pilih iki ya ya. Wong kok aja nyawang kesi. Anu. Ya ta. Ngendi Sing caping penting gununge? cilik ngene iki kan sehat. Yo katimbang gede kaya sing melodi barang kae, ketoke gagah gede. Wah, kae loro-loronen cah kae. Kene pokoknya. Wow, anyang-anyangen terus kae kok. Ya kene ya. Jare sing ngendang ora anu. Kene. Wis marai. Ora ketok. Anu. Kursine. Ayo kursine. Nganggo kursi to. Nganggo Sing nguri banget. saben Alah kok usik kok nggone wis malan. Kuwi malah tindadet mu usik. Ya. Kok nek tiba lho, Bi. Lho lah, kaya ketemplekan uler. Kene. Malah kepenaken ndang medhok ngono. penakan kepiye begagak kok kekamban nyantol kok. Nek carane arep tiba ki ya gondelan apa piye ngono kok ya. Ora tekan. Ora tekan lah gondelan loro iki prenek kok piye ngono lho mangsaku kok. Loro kan ya. Anak isih cilik lho, Bi, nek mati. Mati barang mas setorane lunas kok kandhane kok. Sida ta? Ya. Saben Sing sigra ya. Wow, Dek, saben kaya ora kolu banyu. saben Sing sigra ya. Wow, Dek. Ting pecotot. saben bengi Kena ketok uwong. Nyawang. nyawang Konang lho. Tidang, det. Kowe iki wong nek ora kemalaman. Caping gunung garap jengleng. Lah
Lah iya. Anjloke mosok ning kene tok to, Mbi? Lah iya anjlok. Isor. Jane iso apa ora to? Ndak mangsaku kok Masa anjlok medhok. Ayo kena mosok anjlok munggah ra. Ayo baleni. Oh. Nah. Ndak sesek lho, ndak sesek. Gah, Eh, gah. nek sikile biasa, ngene lho. Piye praktekno sik. Kan kok engko. Heeh. Kowe- Praktekno sik, kuwi praktekno. Nek aku kedawan. Ha kedawan kan iso. Ndak ayo dibalik wong ayo dibalik wangi ayo ayo dibalik yo. Ayo dibalik. Iki anak wong ta. Ayo sikile dikayu dikondeli. Iki anak. Ngene lho, Aduh. ngene lho. Ngene sarane ngisor. Bi, lek diglok tenan, Bi. Mangsaku kok ngono gampang kok angel men lho. Iya le gojek ya gojek nggo irama. Lha prai romo Aku lho. wedi tenan. Tratapan aku. Ngono ndek kok tatapan. Pama aku cilik ngono aku di ngonoke gelem aku. Ayo tebi genti nak. Ayo nyot tandangnya. Ayo tebi genti diwale. Gak ora iso aku. Balen Anu, ndang wani ora kok anu ya. Mas Aris njaluk tulung Mas. Waliken iki Mas. Ya Allah, ya Allah. Angkat meneh. Yo anu sikile, Mas. Ko ndang ndang. Ayo to. Kona. Ko kona. Ayo to, Mas, Mas. Yes. Plindandet, langtung taktung. Blek. Aku ngedangi. Tulindangdet kok iso pindangdet ki lho ya. Kuwi lho sekarane lho. Munggah kene Gusti Allah. Ae, angkat meneh. Wis ora apa-apa lah nek iki kok mangsa kok ya. Tak amanke, Mas, mburi ngono nek tiba. Hati-hati kendangane ngene iki lho. Yen memacang tung tung tak bae lek tung tung tak tak selancara dudutan tak selancara dudutan tak selancara dudutan kaeku dono dekmu dekmu dono dekku dekmu dono dekku dekku dono dekmu dekmu dono dekku dak ame-ame apa ame-ame belalang kupu-kupu siae nasi kalau malam minum susu rondo rasane rasa pira susu perawan kaya es degan Oh. tung tung dak mbokmu tekmu tokno tekku tekmu gandel tekmu mentel gandel tekmu mentel alang gandel tekmu mentel Astagfirullahalazim. Ya Allah, ya Allah. piye rasane piye Sak trotan klenger tenan iki. kaya biasane ngene ngono ora apa-apa to ya lho ora apa-apa Piye, Mas? Enak? Enak, Mas? Enak toh? Enak. Alah enak lho enak udah njaluk enek kok sing kene nduk enek ora enek andane kok ana gendang gede Apa ya masak angin toh? Kowe enak untumu kuwi. enak kelek Kecut toh? kelek kok enak lho Lah piye? lah mosok kowe sandinge mau ora to Ora kena kelekmu lho. masa to ndek lho Wah, enak lho gunah meneng wae. kelek piye keleke Wecuk teran. Lah genti nggonku apa piye? Mak. mangsa aku kok iki ngopo ki lho Iki kok lak kelenger tenan. wis barang kene kok ya oh anu njaluk dilap ah Gusti Allah Wah. Iki kok iki kok ra iso mulih, Bi, ya Allah. Rak kene lho, Bi, irunge mosok ning ngono. rai kok nggo nuntun Ya, umpamane. Gusti Ora teko kene. Kene tok. Ngisor apa ya ora Ngisor ngisor? bola jenenge ngelapi ki lah ya teko ngisor lah kowe pengen ngelapi tekku apa piye nya Ah, lapi. Sing tenan nulung lapi. Sing tenanan. Tenan ku piye? Dilapi. Ngerti? Dang Lho. ngisor Lah, aku malah kaya ngelus-elus wit rembesi. Yo, sia-sia. ayo masa kok dibalik sik iki ngopo ki lho Mas aja lemes to Mas Mas sida setorane lunas kok kembang wae waton Apa to, Bi? Apa to, Bi? rokok
ngono. Aja kok Padahal api aku ya, Dek. Ora iso. Masa toh? Api belum tentu petra. Padahal api aku Penak. kok suarane. Wah, apik ta ayo. Pindah kene. Dek kleru, Mas. Wong ki aja nyawang casing nggih. Balik, doi balik. Nah ya. Gone paling biasane aku penak lho. Yo. Genti. Oh, alah. padane kok. Genti. Nek genti ra penak berarti gone ki Gone. kae. kok Oh, ada yen tangan nih ki kok. penak yen ngiwa ra penak. Oh, alah ngono Iki ya. Mas Saputra tapan lho. Dah genti. Aja disawang casing. Kuwi kaya ngono. Karep. Lho wis ra apa-apa penak kok Mas kok yo. Kecitan. Oh pacitan kok kecitan Mbak iki per. Ayo. Pacitan. Tekan ndi to, Mas? Pacitan ngono nganggo palaran yo ayo perang sik kena. Sing perang aku tak sing ndang medhot. Ndang. Perang karo Dembi. Ayo medhok. Duk ke meneh. Gusti Allah. Nganggo palaran, pacitan. Awan iki lanangan ra kajen tenan. Lanangan nyelkuki sik kok diajeni ayo. Golek duit gak apa-apa. Pacitan. Sido apa ora iki? Ki palaran iki. Ya Allah. Kok malah kaya ngendangi kethek karo bero. Duleken ya mon, duleken sik. Ayo ke digulek sik, ke digoleki sik yo. Kono kami tenggengen. Tenggengen ki apa? Piye ya? Piro nonton nganti ndelongop kuwi lho. Walah, kami klakangen. Heh? Lah ya tenggengen ki ngene aku klakangen. Yo, siap-siap. Kowe kok kono? Kono. Pacitan. Wis siap, Bro. Seneng kowe. Iku mengengeh sing ngendangi. Ya wis siap, Bro, Mas. Pacitan. Jajane. Wah. Tiga tengah. Wah, buri. Hei, ayo Mas. Hei, ayo. Lah dalah. Kendang, contos. Gajul. Lah kok mlebu neh piye? Wes. Gusti Allah. Ya Allah. Bosok. Piye, Mas? Biyen kowe penak mbok ngono ke Dembi lho. Lah piye nek Dembi wong padha wae lho. Cukup tabeh. Lah pra yo enak. Enak apa jero kahanane poteng dedet ae kok. Lah engko ini miase kok ya peteng itu doen dana. Dana. Nih, Lho, padang kok. Lah ndoke nggonku. aku
aku ya padha wae padha tapehi kaya mangsaku kaya. Beda iki padang konmu peteng dadat. Wedi kae mang-mang ngono to, Mbik. Ben ketok piye? Ben ketok mlenos ngono. Gak aku menos engko mlebu terus engko malan. Lumayan lho. Lumayan piye to kowe iki to? Yo. Alah yo, wetengku malah loro. Acitan wis to? Wis. Perang kok gak kroso to kowe iki to? Kuwi mau kok yo ora menang to, Mas. Des-des ngono kok Dembi kok yo ora menang. Yo genah ra menang to seibarate lho, lintah kok perang karo gajah. Garek nemplek ngene-ngene. Nemplek ngono disembur gajahe mabur. Masa Lintah kok. lanang kok ora ketok lanangane. Ketok lanangane kok dirubung semut. Apa ngendi? Hepana. Loh, cengkok ngendi? Cengkok ngendi, Bi? Cengkok kemenyek dongjer. Ruke tinggal ngomah. Ini piye Mas? Saiki kepiye? Aja meso-meso, aja mepet-mepet. Ora. Kowe pon ngene mung remu-remuan kok piye to iki? Ketok iya. Nano. Nono enono. Nono enono wis disalep. Ya wis mari. Lerure mason. Wah panas. Nyat. Wong parian kok nano. Ndek kowe ndek ndongake. Ya apa lah, ndang. Menyang Solo. Menyang Solo. Ngopo? Tuku apa? Tuku ki apa Dedet? Lho, kok arep diutangi pae. Aku wis diparingi Pak Duku. Lali mesti. Kudu. Nano. Menyang Solo tuku klapa. Terus Mugi pakatno panjang yuswa. amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Pewet. Wes ya, panasutan. Lah kowe ra parikan to? Sing varian iki lanang tok khusus. Tak kira ada parian. Pak Katno niki mbok dembe parikan mboten, Pak? Nggih. Pripun Pak Katno? Parikan. Terus dialah. Rada rene. Yo, Mbik. Telek. Lah jabang bayi. Cidop ora to jenenge. Parikan yo sing apik kok. Lah kok kurang apik piye to? Parikan kok telek iki lho. Lah ya ora apa-apa te sidop ora. Tek apa gedhek ngono kan ya. Aku seneng telek. Teleke nyawange kene. Panganan. Ambune wangi. Ye. Telek nek ambune wangi. Oh cah goblok kok. Iya to. Kulpo dengkule mlocot telek nggonku ki ambune wangi, wong telek disemprot minyak wangi. Mas Uncek cendek. Aku ya terus. Mas Uncek cendek. Tahun ngarep munggah haji. Amin. Yen ra mati. Amin. Amin. Allahumma amin. Ra apa-apa munggah haji mati ra apa-apa. Dadi matine syahid. Iya. Lho, dari mati syahid. Iya Ning no. kono. Nindakake ibadah kok ya. Nek ning kono Suwep. matimu Dijenang katul. MC-ne Uncek cilik nggo watuk ucul. Lah. Nesu apa-apa. to Mas nesu. Ora iso nesu lha mbok tok unek-unekne kaya apa rampung nesu. Wong lanang diunuke nek Ora mungkin nesu. Lah wong aku budek kok nesu. Ayo ora di pikiran kok. Yo. Yo. Kowe gak parian. Sudan aling-aling. Sido reo kan? Reokan. Sing reok Kowe dembi. reok. Nggo pirantine ora, Bi? Saya wis dicepake Pak Katno kalau daster nang ngisor. Kowe sik kok agi aku. Yo. Panas udan. Dan Udan panas, aling-aling. aling rasida udan. Capek. Ini ngopo ki lho? Gunung. Yo, kowe sik.
aja mah ki masa nyepaki bapak lho. Ya nyepaki ning ora sedeng ki lho. Ki kok ora iso dicopot lho. Pak, lha napa ukurane mau niki klintu? Ukurane sapa iki? Wong iki ki keset tok. Ya Allah iki piye to sih? Nyantek lha sepake Mas cek lebakno keset to nggih. Mau aku mau ngetok jawilan ki dicepaki ning kono klambi nggo reokan ngono ki. Iki keset, Mbak. Loh, sak sendale barang malan. Wong kok cah ngangoh kaya tenanan to iki. Gusti Allah, ya Nang, dicepaki. Loh, dicepaki komplit lho, sak setel lho. Wis ganti copot dhewe sih arep barang kene kok. Ayo. Apa yo? Reokan. Tarik. Wis ngono wae apik. Wis gen ngono kuwi. Ya copot-copotno sik to. Ora sangku wae nek sampung sampe gununge kok ya engko ya ora enek variasine no. Malah nyak telek iki yo. Walah. Ayo. Ayo. Tarik. Iki ngapa to sih? Yo. Kena telek. Syukur. Telek. Bek. Ora kok ngono wong arep atraksi jungkir balik kok. Apa iso ora tak ewangi apa ya iso ngono ya. Ora ndang mbok ngenekke aku iki karo nyakot iki lho. Lah ngopo? Gek nyonggo ngene lara. Sing ngomong sapa? Halah nyoba apa piye kowe iki cokoten. Aku ora melu-melu lho iki. Wong kok maido ae lho. Cokot. Ambune Gus. Totalitas nglegani Bapak Katno. Awan iki kowe ngluwari ujar. Dadi yo kudu resiko apa ae kudu diterima. Nah, Gusti Allah. Soale awan iki kowe dadi sajen kowe. Kecik. Yo. Panganane ki apa lho? Telek. Panganan. Ayo. Wes anggone sik ya. Sabar. Sabar. Sing ngendang kok iso ngomong sabar. Sabar ra ngono. Oh iya. Untuk kemunduran ngaraine sing kemunduran utune kemajon. Sabar. Ayo, nonton reok. Nonton reok. Reok elek ra ndang main. Nggone to. Nggo dhewe. Sida perane gak mboke gak sida aku. Sida. Nganggoke apa piye, Bi? Sing iki sing nggokake kaya Ya kena ragedo kon nganggoke. Nggono sik bendang mulai.
Apa enek kok gondeli intok-intok? Gondeli gulu ditekak, gondeli intok-intok kok kene ya semrepet. Lah kowe iki mbok yo ngerti kahanane. Ampun gondeli ki liyane kaya. Kok tangan kowe ra cukup kok yo gak polahmu. Jane ya ben aman sikil kuwi rada ngene lho mlebu ning nggon kene Kene. Ora cukup. Utakmu enek-enek ora kena Ngene-ngene kok wis pol kok ngene-ngene iki. Arep mlaku kok nganti kemuan ora. Oh wis ah. Ambune Gusti Allah lae, lah iki ora Wis ah. Kura-kurane jo. Lah cilik semono ya abote ram. Allah ya Allah. Ah wis seneng ram. Sing nyuting iki baleni lek. baleni bal nanggap dhewe kan Pak, oke meleh napa sampun? Pripun? Kesel wah dimesak. Pripun Pak? Pun pangat nggih. Pun nah. Lah urung menek iki Mas. Hah? Urung menek-menek munggah. Ora meneke sok ben. lah kowe menek apa piye Aku Mas aku kok aku ora nggo kathok. iki wis ya ta ping guru Ya. Onjak Apa? wedok Iya. lanang ki pait Apa mbok dilat? Lho Mas. wingi Dimpet Nadia. Nadia Wadon. persis begenggek ngeneng anu kae sumpah yo ngono yo kemayu ngono kuwi yo Nadia Apa enek genggek kok setugel? lah yo genggek modern Kuwi sing ngenyangi apa gironge lagi mendem. lah sing ngendang yo kolu lho Mas aku kok Oh iya, cah kowe kesir aku ya anak. Mas Endang sing manis lho ya nganggo melet nganggo melet melet nah Wadon. Sarto. nah Melet. Eno. Melet. Melet. Nah, melet sidik. Aduh. Lah kowe iki kaya ora tanggap sasmitik lah ya genah siap kene kok genah gedhok iki lah ya mbok ya ngerti iki lho. Kaget tenan cah. Nang ayo melet Eno mane banyu bane. Siap. Wah, keget-geti wae. Ya. Dek jaman ngopo? Zaman berjuang kan lho. Berjuang ya berjuang. Cakepane nyuk. Iya Trot. Mas aku yo cakepane kuwi kok ya. Yo, wah yo gruduk lanangan piro lho. Ala apa-apa. Lho aku gelem aku. Sido apa ora iki? Metu jok. Sita. Mbok protes neh. Ora, Sita, Mbak. Dek zaman berjuang jarak kelingan anak
gunung tutup payung Seger bisa nyawang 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 gunung desa dadi raja tenen nara ilang gane padha hao lara lapa sang guryang loyo aku mengke-mengke. Lah ngopo lho padha nyambut gawene lho? Ya padha nyambut gawene. Yo. Didhawuhi Oh. ning jero. Enten dawuh napa Pak Katno? Asale joget ten jero, ten jeram ya. Oh, kon rene, Mbik. Nggih. Nene. Ngoten je. Nah, nang jero kene. Ah, aku sikil Ya, buka. sedang. Pijen. Malah melu. Lah iya. Hubungan iki apa ya? Kon nang terus nang Pak Katno wis dicawisi bantal. Nah, Ora tau. dadi nah. Malah blundung ning Ya, kono. wis. Kayak debik sisan ya Allah. Cara jelas. Ah, pek. Ning kene mau aja kurang wareg Gah, ya. gah. Malah kaya bangong tumpak-tumpakan. Mangsa aku kok enak iki terusan enek bantal kok terusan Lah, pitik, modelmu no. jegang kuwi ngetono kuwi. Syukur salahe. Iki ngopo ki lho? Gak ya? apa-apa. Enak to? Heeh. Awake penak to? Ora lara. Aduh. Ya Tuwa Allah. sik gen dirampung nih. Ayo sih. Iki to sih. Sekar bisa. Gen kono wae ayo ndang. Sekar bisa. Gunung bisa dadi raja. Jan modele kate yo bathang. Wes rampung. Pak Katno Oh, alah. sampun nggih. Rumangsane. Ayo ditata. Yo dolanan. Lah mangsamu kok dikira Pak dolanan. Katno sampun dawuh kaestokaken nggih. Ngapunten mbok bilih kirang nuju prana. Pun jangkep niki wau reyokipun.